Sikat, mengumpulkan. Manjung pelak ya mono. Ya Allah, rasa cair. Ya iki yang ngejar-ngejar orang mangjong. Langsung kena pisan. Ya bawal. Loh. Nyambit ayo, diserno yul. Lho maju aku no. Diserno pancengmu. Diserno. Ini sih bawal iki. Hah? Ini bawal iki. Wah, bolamu Bek. Ayo, anjing ya Bek. Loh, jare kon ngerekam. Saya. Arek ngejeli. Oh, pare wak bawal iki. Piro sih? Nak mene bulet wong akeh. Ayo. Ngerebutan aku nih grebut. Ayo. Wong pancengmu gak nyerot blas ngono. Oh. Ini Sak mene iki jarene cilik. Ya opo? Opo? iki lho arek iki lho arek lho. Video ya gue videoin Bek. Oleh pelak ya oleh kiper. Andake. Bojone gak dioleni. Ayo cerita dhewe ta ya apa?